kakung karagan Kanjara sakaning soto Kakulu asauran Samono paneh arahino Meko pangkaton sumirat Wetan soroting harun Noliren netraning sari Sasampunipun kula ngaturaken pambagyarja tunjuk paduka Ndara Janaka miwah Ndara Werkudara. Ketingal gita-gita kanggo gati rawuh paduka Ndara kula wonten ing Karang Kedempel. Daya-daya kula nyuwun dawuh Den. Iya Kakang Semar. Marmane aku prapta ana ing Karang Kedempel. Saperlu amung bakal nyuwun kalidamar marang Kakang Semar Badranaya. Kali damar mangko teges sabar menapa dados petenging penggalih paduka Ndara Janaka. Wuruhan ana Kakang Semar lamun ta wektu dina iki putraku Abimanyu murca saka ing kasatriyan Plangkawati. Nganti ndadekake duwing garawaku. Yayi Sembadra mungguh ana mendi kang dadi murcane anakku Abimanyu Kakang Semar. Mula Kakang Semar Porenggal padhang lelakon wiki ya Ripol sireku kang dadi pengantep anteping Pandhawa jlamprong wektu dina iki nandhang pepeteng para diagi enggal padhang lelakone Janaka alamun terus padhang lelakone Janaka babar pisan aku arep melu nyengkuyung nggone Kakang Semar bakal mantu mula praptaku iki hamu kepengin negesake apa bener lamun to Kakang Semar Badranaya bakal kagungan tresna mantu. Inggih Ndara Janaka mboten kok napa kula menika selak dhateng dawuh paduka namung kula ngrumaosi nek inggih titah sawantah hapus murka kaliyan nali menika sandanganipun titah menawi pinuju leres kula pinten mboten badhe mleset ing dados ngatur kula namung menawi dawah apes mangke tindak dipun kinten Semar menika ngayawara mila ngaten nggih Gus kula namung ginakaken ngelmu titen Pandhawa sak anakipun menika nadyanto maca kaping 7 sehari menawi dereng dumadi perang Bratayuda Jaya binangun tasih saged dipun ngajeng-ajeng timbulipun kok Gus mangkono Kakang Semar inggih awit wekdal samangke kawontenanipun Ndara Abimanyu nadyanto tinutupana godhong selembar menawi dereng pinesti kedah pinanggih taneh kelampan pinanggih dhateng ing putra Kawijaya kosok wangsulipun nadyan tinutupana gunung Sapitu menawi sampun titi wanci ing riku badhe wonten margi hingga pinanggih putra paduka Ndara Kawijaya mangkono Kakang Semar inggih iya lamun to mengko kang dadi pangandikaning Kakang Semar Badranaya Janaka ora bakal kekilapan tata gelar Kakang Semar manungsa mantah nang sejatine pukul Bathara Ismaya dewe ingkang menang handung kabahagiaan marang kabeh para titah ing Madyapada kang mangkono Kakang Semar ana lilamu Kakang Semar dina iki Janaka nana sawetara ning Karang Kedempel sinambi ngenepi marang laku nggonku mati marang bocane anakku Abimanyu inggih Den
nanging nadyan aku makan ana kene karo Jlampong aja gawe ribeting Kakang Semar nggo arep duwe gawe mantu. Nggih. Leres dawuh paduka den mugi kawuningan dinten samangke kula nampi kanugrahan wujud anak wujud siwi nggih menika anak kula pun Bambang Senet piyambakipun menika lare lula ingkang kula pinanggihaken lumampah piyambakan. Piyambakipun boten wonten bapa biyungipun satemah manggi dhateng kula kepanggih kula pedados anak kula piyambakipun manut mila Bambang Senet menika ingkang badhe kula mantokaken menggomo Kakang Semar inggih manut Alato putri Ndorowati ingkang bakal dadi calon jatuh karamane si Bambang Senet ya putramu manut Alato kang dak krungu Jwiten tresna kakangku wektu dina iki uga mupu marang anak Endang Loro Temon. Nggih, menika leres dawuh paduka. Namung dereng wonten pawangsulan saking Sinuwun Kresna. Petro dos pundi, Pak? Piye ngabari nggonmu sowan marang Ndorowati? Nggih, kepareng matur no. Kula sampun sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Kresna tuwin nyuwun dawuh bab kerampungan Rembag pun tampi menapa boten panglamar saking bapak. Iya. Lah terus piye? Nah, nalika kula sowan wonten Ndorowati nyareni Prabu Baladewa, Sinuwun Baladewa girawuh wonten mendhapi Ndorowati minangka dados putusan saking negari Ngastina. Terus ngantos dados Rembag gedher ing antawisipun Sinuwun Prabu Baladewa kalih kula, Pak. Awit Sinuwun Prabu Baladewa ketingalipun kok kirang rena menawi adi kula Senet menika dados mantunipun Sinuwun Ndorowati. Pikantuk pun Endang Loro Temon adyan menika putra angkat. Wah, nalika semanten Sinuwun Prabu Baladewa duka yayasinipi malah sampun ngiramaken para Kurawa namung rahayunipun bapak kok dawuh dhateng Penemban Begahan Anoman kaliyan Ndarantasena saged ngayomi dhateng kula kok. Iya. Tegese rasaku ora kleru. Banjur karampungan Rembag piye, Petro? Nggih. Karampungan Rembag Sinuwun Prabu Kresna jejering Narendra kedantu minta adil wonten panyuwunan saking Endang Loro Temon. Apa panyuwunane? Nggih. Menawi Bapak Semar saged mujudaken ketinggalan swarga bangsa Lokananta kayu lepu Dewa Ndaru gedhang Mas Debok Swasa ingkang pupuh cindhe paribujana kencana temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata janma ingkang dadosi temanten kakung Dewa Bagus tanpa cacat pengarih temanten putri widodari tanpa ciri pangiring temanten kakung Ratu Sewu Negari lajeng serah-seranipun wujud gunung ingkang saged lumampah piyambak saha saged tata jalma. Menawi Bapak saged mujudaken panyuwun menika kasebatan adi kula Senet Mbayang Putri Ndorowati. Rama Semar kepareng ngomurungaken anggen paduka badhe ngentasaken putrapun Senet kula ngurmaosi dados anak dereng saged munjul dhateng tiyang sepuh namung damel ribetipun tiyang sepuh kula. Ora ngerek Senet iki ora jeneng panulak para Semar tuwa gregetku kepiye kudu bisa nyembadani apa kang dadi panyuwune Loro Temon. Kados pekanten apa iya? Bab perkara iki aku arep nyuwun tulung karo ndaraku kabeh iki para Semya sawetara. Ndara Janaka Kakang Semaroko kula kinten Maduka Ndara Janaka sampun mireng menapa ingkang dados seranganipun anak
kula pun senet sumadosaken Boyo Putri Ndrawati. Kakang Semar syarat sarana kang diaturake ndang loro temen. Mahanane kelingan lelakoning Janaka nalika bakal ngayunake Putri Mandura nalika semana. Kang mangkono Kakang Semar apa nolilane Kakang Semar bakal ndakani munggah marang Suralaya. Perkara tontonan swarga gamelan Lokanata ndak kira lamun Kakang Semar pribadi munggah marang Suralaya bareng kelawan Janaka ing bakal kasebatan kang dadi sedyane. Inggih Ndara mboten kok nama kula menika awak babar pisan mboten. Namung kula borongaken paduka Ndara Janaka mangkono Kakang Semar. Inggih lamun to mengkono jenenge ingsun nyuwun pamit munggah marang kayangan Suralaya. Bab perkara syarat sarana kang magepokan kelawan kayangan. Ingsun bakal ndaturaken warsaning pukulun Bathara Guru. Yen mung 100.000 negara. Aja samar dipolaku kang bakal bali marang Praja Singgela. Ketemu kelawan Prabu Bisawarna. Inggih Ndara kula ngalih. Kula ngaturaken panuwun dherek semanten anggen paduka sambiyantu dhateng kula. Kang mangkono Kakang Semar kundal pamit aku gondal pamit budal marang Praja Singgela Kakang Semar. Begawanan oman wonten dawuh ulun gandeng jroning syarat sarana ing dijaluk putri saka Ndrawati ingkang lara temon manten lanang numpak gajah sing bisa tata janma serah-serane wujud gunung kang iso mlaku dhewe lan uga bisa tata jalma. Aku ora lali lan monto dulur tunggal bayu kuwi ana kang wujud gajah ya kuwi gajah Situ Bondo. Nadyan kae gajah nang bisa tata jalma. Gunung kang bisa mlaku dhewe lan tata jalma ya klebu kadang bayu ya kuwi Resi Mainaka. Kasembadane nglaku ndak boronake marang begawan man. Nggih, pukul wis tak dawuh. Kula ingin badhe ngirigenaken dulu.
Nanging yen tanpa mengusang diahukumu mangkono sang nata mudha nyolong repo mangkono Yai Prabu Pancadriya ora tau ngopo Kakang Prabu alam sira Yai Durgandasena iki wonten dawuh Prabu tak jaluk perang taman nggone bakal makar marang praja Singgela aja nganti kendung tekate para Kadang Narendra kang wis padha nyawijekake kekarepan awit wektu dina iki aku karo kowe kabeh mung diapusi karo Prabu Bisawarna amung nyembah pepadane Prabu Bisawarna kasil sumber daya alam saka negaraku lan negaramu kudu pasok marang Prabu Bisawarna. Wah, aku kepengin merdika. Kepengin merdika kang ora kagubel marang negara ngendi-endi. Semono aku Kakang Prabu. Aku wis ora betah lamun tok kudu ndilati dlamane Prabu Bisawarna. Nanging aku ngurmangsani yen wong ratu telu kaya aku lan Kakang Prabu Padine Yai Durgandasena kuwi ora bakal duwe kekuatan apa-apa. Mula kanggo mujuti rantaman nggone bakal makarane Praja Singgela, ayo. Sungsung kekuatan. Yen perlu golek kekuatan saka liya negara kudu dilakoni. Bakune piye bisane rubuh Praja. So mantrang sang wayah kumius kamara wayanto capet-capet aku rada isih kelingan Yai Pancadriya ana dalem apa Kakang Bramantiraja iki kan nalika semono wis mati prapane Praja Singgela sapa ya wah kecekel penenggak Pandhawa sing jenenge Warakodara ya ora ora iya ora mangling karo aku wah sing dipanglingi apane Kakang piye di yen paduka Kakang Darmaran Kang Hadyatur ayu Warakodara iki dikanthi manunggalake kekuatan piye bisane ningkes Prabu Bisawarna ngono iya Kakang Prabu iya kula matur sanget mriku kula matur sanget Warakodara Prabu Bramantiraja apa kang dadi kekarepanmu praponing Praja Singgela ora pitutur nalika aku tumeka Praja Singgela akal milih ratu sewu negara minangka kanggo paring manten lanang ya kuwi putra Karangka Demlanake Kakang Semar Badralaya wah yang karo kadang-kadang para ratu sewu negara mung dipajake apa wae mau disilih
Wedian. Lamun to nalika semono isih bisa ning wektu dina iki tak kira ora bakal kasembadan. Mergo aku lan kabeh kadang-kadang Narendra wis padha manunggalake tekad bakal makar marang Praja Singgela. Wis ora ngestu padha marang kepadane Prabu Bisawati. Yen kowe nggugu kandhaku, ayo para jagewan ngono aku lawan kadang-kadangku sing legoro. Yen kowe wis tak yantu dina iki ganti aku dalem mbiyantumu. Ing atase Prabu Bisawati kuwi ora ratu ora murka. Nadyan kowe ratu tetelukan iwadene ora dianggep tetelukan. Kepala dirangkul. Kabeh para ratu sewu negara niki kena apa lah kok becik temen tumindakmu bakal makar Praja Singgela. Ora Kudara sing ora liya. Awit kabecikane Prabu Bisawati tumrap marang Werkudara ora iso dijoli apa-apa. Kejaba nyawane Werkudara. Ayo dina iki sira katelune tak kanthi tak bondo tanganmu nyuwuna ngapura karo Prabu Bisawati. Parang ngabake kuping kadang. Yen pancen ora gelem nuruti penjalukku tangi kelakone kowe bisa nyilih Ratu Sewu. Mergo Ratu Sewu kuwi wis tak bubar kabeh. Kelakon namun kowe bisa nglangkai bangane Prabu Bramadiraja. Para gagewan tatan rasaku, Pak.
menika Raden Werkudara ing rawuh wonten Singgala Prabu Bisawarna iya. Lah terus Bandayuda malih. Monggo rikala semanten Madura wonten negari Singgala. Kula kinten para kadang nermati mboten badhe kekilapan awit Madura menika sinten. Iya bener. Para raja Narpati ora pangling marang Werkudara. Nanging nggonku Bandayuda iki betek labet ngelingke parang para raja Narpati ingkang dadi teteluaning Prabu Bisawarna. Wong menapa to Raden? Ngartena Prabu Bramadiraja ngungsung kekuatan bakal makal ning praja Singgala. Ning nyatane Werkudara kang dikanthi manunggalake kekuatan. Aku ora gelem para dheweke tak elingke malah padha ngugelengake marang kasetene. Mula nganti dadi Bandayuda iki. Mekaten Prabu Bisawarna iya. Kula sanget ngaturaken panuwun dening Madura Raden ngengetaken dhateng para kadang kula para raja Narpati ingkang tasih kepareng tetunggilan kaliyan kula tetep badhe kula lestantunaken wa dening mboten kula merdikaaken Raden. Ya aku wis mudheng marang tawan Prabu Bisawarna. Mangke bab perkawis kadang kula Kyai Bramadiraja pengadilan Singgala ing badhe ngrampungaken. Lajeng wonten kersa ingkang dos pundi dene Madura wonten negari Singgala ora beda nalika aku prapara kene piye. Ya kuwi aku bakal milih Ratu Sewu Negara minangka dadi pengaring pemanten. Sinten iki badhe kala krama? Ya kuwi anake Kakang Semar kang aran Bambang Senen. Bakal jatuh Krama Putri Durawati anak angkat sing ditenggersna karangku. Ya kuwi ndang lara temoro iya. Mangke para raja Narpati ingkang tasih tetunggilan kaliyan kula tetep badhe kula parentah lumampah wonten ing Karang Kadempul. Ya tak enteni ana Karang Kadempul Prabu Bisawarna. Produsen suruni cepoko ululus madanke jana ing pratono ing Suralaya padha raja prapta kita nggih dangan jaya
nulinggih pukulun Raharja sowan kula niskala sungkem kula wingunjuk wonten sanggep paduka pukulun Bathara Griwah pukulun Narada. Ya wis ulun tampa pangestu ulun tampanana. Ya nggih janal kajulan tampa. Pangestu ulun tampanana janaka. Sanget anggen kula daya syukur. Ana mari kaya apa janaka iki jeneng Gita Prapta. Ana ing Suralaya. Inggih pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngaturaken menapa ingkang dados prenteking manah kula. Kula janaka ulun wis mangerteni dhewe lamun ta jeneng Gita dikongkon dening Kakang Semar Badranaya kineng upadi sarana kanggo dhawuhing Bambang Senet ingkang bakal ngayunake putri Indrawati Endang Lara Temon. Kaluhuran menawi dados sabda paduka pukulun apa ingkang dadi panyuwuning Endang Lara Temon ora beda nalika jeneng kita Janaka bakal dhawuh antuk putri Mandura nalika semana. Tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klebu Dewandaru gedhang mas debong swasa kang kupus cindhi parijata kencana. Wis ulun cawisake kalebu widodari. Lan uga Dewa Bagus ingkang bakal maesi temanten kakung widodari tanpa ciri maesi temanten putri. Ulun wis nyawisake kalebu ingkang dadi pengarih temanten putri Jaraka nulinggih ngaturaken geni panundhir paduka kula sampun tanggap menawi dados krenteking manah kula. Mula kang saka iku aja suwen jeneng kita mapan ana kene Kakang Narada. Kados pundi Guru? Tumunten menapa ing dados panyuwunipun Endang Lara Temon kasamataken. Kumajaya Kumawati sesarengan mandhap wonten Madyapada kaliyan Janaka. Lho, sing digawe saged apa Guru? iki nerada sing praptana ing Karang Kedempel. Iya ya Kakang Kemar. Kula niki medhak ning Madyapada Junjut karo Karang Kedempel. Ora liya apa makil yang diguru nggone nyengkuyung Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Ora liya mantene kejaba anak kita Kakang Semar ya kuwi anak angkat si Bambang Senet. Kakang bakal datu Prawa Putri Indrawati.
putrakan Prabu Sri Bathara Kresna ndang lara temong kula ugi badhe nyengkuyung paduka Kanjeng Rama Ismaya iya Kamajaya Kamaratih Narada bameting panarimaku Ndara Janaka kula ngaturaken panuwun dening paduka Ndara Janaka makili dhateng badan kula minggah wonten Kahyangan Suralaya satemah-sampun kasembadan panyunipun lara tempon ingkang magepokan kaliyan Kahyangan Ndara Werkudara kula ugi ngaturaken panuwun dening para ratu sewu sampun sami gelar baris badhe ngiring dhateng anak kula pun Bambang Senet Anoman wonten dawuh kulun aku uga ngaturake panuwun kadang Gajah Situbanda lan kadangku Gunung Mainaka kang wis tok sambati manuga wis samapta nang ya kuwi kadangmu Gunung Mainaka aja gedhe-gedhe sing dadi gunung aku ini iso melaku ngono bae ora kegedhen malah sing ketindihan gunung iki kok megah-megah piye mboten sak cekap kemawon nek tutupan kuwi sing manusiawi apa to gandeng wis cakep apa kang dadi saran-saranane ayo ngger anakku Bambang Senet tumuli numpak Gajah Situbanda ayo tak iring aku Raja Darawati kakak semua aku bali mangkayiwangan kabeh para Jawata padha nyekuya apa kang dadi krentenge Kang Semar Badrana omong paning sapu ing ukir merbabang sumirat penasaran ing surya nampek megawan gunung kemateng negeri Astina malang lagi ngapunten paman sing ngene piye bartane nggone golek saranane inggih marang matur sinuwun sejatosipun sarana kala wau kadang paduka Kurawa sampun pinantuk damel mangkono inggih niku sareng
Semar mangertosi Kurawa pikantuk damel ketingalipun Semar menika nyeraya dhateng Kadang Paduka Pandhawa buktinipun ingkang sampun kasembadan mujudaken tetinggalan swarga kang neraka ngawangga ingkang mujudaken gajah minangka titianing temanten kakung Kadang Paduka pun Dursasana wujud gunung ingkang lumampah piyambak menika dipun damel karti sampeka kaliyan Kadang Paduka Durmagati rencang-rencangipun Durmagati menika kapurih punjen sak dhuwur-dhuwure ngemba-ngemba gunung ngaten supados ketingal saged mlampah piyambak namung nyuwun pangapunten kepeksa gagal awit tetinggalan swarga sedaya kula dipun begal kaliyan kengkenanipun Semar Gotranaya bangsat elek ora entuk Semar Gotranaya ora entuk gawe manowani begal arek para Kurawa Yai Prabu Paduka Yai Prabu sampun ngantos pangling aja sok gumunan aja sok kagetan Baladewa wis dawek kula wis hafal kaliwatak patih sampeyan siji wit biyen nganti saiki oleh goro ora mandhek-mandhek ngono ya ora bosok-bosok kangkeme bocah Kurawa kuwi duwe gawe apa wae apa tau kasembadan nalika Boresrawa pengin gauk kaliyan Bratajaya panyuwune ya padha wae ning alasan ya mung siji jarang dibegal pedho kula nggadahi tanggung jawab Paduka masrahaken anak kula Lesmana Mandra Kumara supados sauk kaliyan endang lara temon tanpa nganggo syarat srana badhe kula suwun lara temon sing bola-bali goro konangan ora gedhek tetep bae piye ora dosa ing atase wis konangan bosoke mosok iso mesam-mesem iso guyu ora kene kosong babar blas ora bakal lakon koyo ngene iki isih-isih Duryudana bola-bali ayo ngewangi Kakang Prabu Duryudana janji iki gagap cecek urip-uripan wong kula pikirane basa nek gak usia gelem ngono kan dadak nuntun warna-warna karek ngetutke wae Jahnawi Suta Kakang Semar kang wis prakoning Praja Ndrawati inggih sinuwun Prabu Kresna Benteng labet kula tinangi sadhateng anak kula pun Bambang Senet ingkang
kepengin sanget ngayonaken dhateng putra angkat Paduka pun lara temon. Karkasa kados menapa tetep kula lampahi. Kakang Semar wong inggih. Awit pangestu Paduka Sinten Prabu Kresna ing dados sarananipun panyuwunipun ing putra Endang lara temon sampun kasembadan. Tetinggalan swarga gamelan Lokananta kayu mlebu Dewandara gedhang Mas Debaswa sing ngapupus tindhe parijata kencana sampun wonten. Temanten kakung nite gajah ingkang saged tata janma. Saking Karang Kedempa dumugi Ndwarawati anak kula pun senet. Nyembadane inggih menika Gajah Situ Banda ingkang dados tumpangipun calon temanten kakung. Ingkang maesi temanten kakung Dewa Bagus tanpa cacat anak kula Kumajaya. Maesi temanten putri Widodari tanpa ciri Kumaratih ugi sampun sanata. Para widodari dados mangiring temanten putri ugi sampun dipun sembadani sedaya sinuwun. Kula kinten boten wonten badhe ngecicil. Ingkang minangka dadi serah-serah. Lah, menika kepareng Paduka mirsani wonten Jawi. Menika Gunung Mainaka kula sambat. Menika dados serah-serahanipun Bambang Senet. Gunung Mainaka saged lumampah piyambak. Gunung Mainaka saged tata janma. Namung kula blaka kemawon Gunung Mainaka mimba gunung kula suwun ora saged gedhe-gedhe. Pun sacukupe. Disawang patut ngoten mawon. Mengkono kan? Ha, nggih. Kula kinten sampun boten wonten ingkang cicil. Temon wong menjawu homo enggal titinen priksa wis jangkep apa durung kang dadi panyuwunmu. Inggih Rama, kula tingali saking mriki tinggal sampun jangkep ing dados panyuwun kula. Tetela namung Bambang Senet menika ingkang saged ngayomi dhateng lah. Sing jumurung Mai Paduka Sunandaratur kula monggo daya-daya putra Paduka menika enggal kadhaopaken. Mengkono Kakang Semar inggih. Lara temon Bambang Senet mulih enggal maju ngene. Pun Rama kang bakal dhawuhake marang Sira. Mas Werkudara, kula Jeliteng Kresna kakangku apa? Dina iki pun kakang njaluk paksesemu Werkudara. Iya. Semoga Kakang Semar Badrana inggih puspinesti kersaning widyanak kula ora temon tetep dadi jatuh keramane putrane Kakang Semar ya kuwi Bambang Senet. Ing donya prakteng dalan jagat mekseni. Geter pater jagat anak sene apa kang dadi pangandikaning Nata Agung Prabu Sri Bathara Kresna. Sakala Bambang Senet Endang lara temon mancorong tejane satemah madhangi jroning pendhapi Ndwarawati sineng senudan riwis-riwis ingkang hanggon tarung pranyata jagat geter ilanging Bambang Senet miwah Endang lara temon badhar sejatine wujud menggih Yanangka Wijaya putra Ndwarawati niki Sasiti Sendari.
awakmu. Oh, Abimanyu. Sungkem kula kundhut Rama semanten ugi kula ya Siti Sendari Bimanyu gawe-gawe wong tuwek kepenak wae ing atase manten anyar kok terus lunga leng tanpa pamit karepe iki kepiye coba Bimanyu diarep-arep kelawan ibumu nggih inggih Rama nyuwun pangapunten. Iki jane sing marai ngono to. Iki sing dalari sapa? Bimanyu. Mboten. Sing Sendari. Nyuwun pangapunten Rama, sejatosipun kula ingkang jalari lho. Lah kok malah kowe? Inggih. Betek labet kula kepengin nodi dhateng kasetyanipun Kakang Abimanyu. Menawi kula kesah Kakang Abimanyu pados wanodya sanes menapa mboten nyatanipun Kakang Abimanyu ki bebela dhateng kula senengane kok gawe perkara yen to Abimanyu iki ora bakal ngliya Abimanyu wonten dawuh iki Solo Rama Janaka hati-hati nek nggih saestu mboten oh carane iki ngene iki lho saiki ha carane iki arep neter kasetyan iki terus sing wedok lunga sik coba digoleki ora ngono ta iya ngono kuwi modele ngono saiki Abimanyu ya ngono terus lungani lha wis disumpah ngono kok dadak wong elinge nek jaman sir-siran kae piye kabeh-kabeh disambati kok bareng dadi sumpah mira Petro iki apa ta aku lagi ya melu usaha kok riyen iku Kang Putra niku kersane gathokane Ndoro Abimanyu kula yo melu usaha ana bareng dadi kita lunga lanang melu lungane wis saiki ra wis percaya to Siti Sendari karo Abimanyu inggih Rama kula sampun pinados Abimanyu wis percaya inggih kula Prabu aja tak baleni meneh mboten ngomongno pisan iki wae gawe bingunge wong tuwa inggih kula Prabu wis nek jagat saesine Abimanyu Siti Sendari wis ora kena pinisahake lah niku Den lha kok dadak reka-reka kados ngeten ning ya ora apa-apa jenenge wong arep nodi katresnan iki maneka warna carane kados to Kang Semar Roma mboten kados to Semar piyambak bojo kula kalau semati kisah gitu malih dadi kembang lho ten lakon Asmara Bumi Penyapa terus teng YouTube ora ini niku ngelakon kula mangkono Kang nggih ya gandeng iki wis padha timbul kabeh ing kene wis ora ana sujane antarane Abimanyu karo Siti Sendari wis padha percaya ing antarane siji lan sijine ajene-ajenan Kang mangkono Siti Sendari pinter anggonmu suwita marang garwamu Abimanyu pinter anggonmu ngayomi marang garwamu lho inggih ngestaken dawuh kula Prabu kantone nggonmu padha timbul iki kok ana gegeran ana alun-alun Werkudara ora apa ana daya aku hamong tamu
diletik piran-piran nggih nesu wae. Mergo adil menapa yen mboten adil. Lara temon kuwi mesti dadi jodhone Lesmana. Kodrating Gusti mboten mangkaten lho Pak Prabu. Lah ora ngono. Ana kodrat ana wiradat. Aku kan bakal miradati piye carane. Lara temon bisa dibayar yang Ngastina. Oh, lah menika wiradat ingkang ngawu gawar. Wiradat ingkang ngawu gawar menika malah nuwuhaken wewelaking Gusti ing mangkenipun. Kok ngono? Nggih. Awit kula pitados Lara Temon kaliyan Bambang Senet sampun boten wonten ingkang saged misahaken. Awit menapa keparenga kula turuning Koko Prabu sinten ta sejatosipun Bambang Senet kaliyan Lara Temon? Boten wonten sanes namung kejawi putra Paduka Nabi Manyu kaliyan Siti Sendar. Edanare. Grusa-grusu teman keseluruh. Wah, apa yen kurang pitung ngalah kewirangan kaya aku ya, Dik. Nyatane aku mbelani tinemune Lara Temon kuwi membane Siti Sendari. Bambang Senet membane Abimanyu. Nggih, lha kok dadak do membong ngene kok. Menika badhe nyobi ngreh katresnanipun ing antawisipun Siti Sendari kaliyan Abimanyu. Abimanyu kepengin bobot katresnanipun Siti Sendari, Siti Sendari semanten ugi kepengin bobot sepinten katresnanipun Abimanyu. Apa Mbak Yu Wirowati sesuk tak digawe ngono kuwi ngomong gen sing tresno ora karo aku. Sampeyan kok ya ilang tenan. Wah, kok sampe naik dhewe. Ah, sampeyan. Oh, wis tuwek barang. Lang-lang ngopi arep apa? Dino jaman operasional biyen. Dadi ratu kok arep lunga. Ayo kok menawa Mbak Yu. Sing boten bisa dengar. Kakang siji kok gemeske. Lah yo wis. Yen pancen mengkono kepiye wae ngrampunge Ngastina. Ah mangsa bara. Mangsa bara. Aku kok sing anu iki dalan to. Wis do tekan kene galu. Lah iki tos pundi kok ora bawa sampeyan iki lagu Yai Baryudana bola-bali kewirangan ngono kok. Iki nekat lha iki. Iya, piye to, Bang? Kon iki dadi rampung iki. Wah, wis tidak kowe. Bro, bali yo, ora bali tak ora arek. Aman suri. Wonten menapa sinuwun wis ora sandadak padha meksake sing dadi kekarepane. Sejatine Lara Temon karo Bambang Senet iki mung membane Abimanyu Siti Sendari, oleh padha kepengin nodi katresnane dhewe-dhewe. Oh. Lah kula mulih kaliyo. Aja ganggu Abimanyu lawan Siti Sendari. Yen nganti ora sing ganggu Abimanyu Siti Sendari, Baladewa musuhe. Yen pamit. Assalamualaikum. Dara Werkudara Kakang Sumaropo. Unjuk syukur ing kersane Gusti kang nyipta jagat dene kang putra Ndara Bimanyu miwah Ndarayu Siti Sendari sampun timbul. Iya. Menika mertelaken katresnanipun sowan-sowan kadidene temanten ingkang mentas ngabiwadha. Ora Mas Bayu Seta Respati sarjana teknik putra Bapak Ragil miwah Ibu Ratna Yuli Utami yang sampun nanjatu rami Mbak Ayu Edelwis Tias Ayu sarjana teknik putra Bapak Lulu Laksana tuwin Ibu Hastuti Kunci Rahayu Ndara Abimanyu kaliyan Ndara Siti Sendari menika jodho ingkang sejati donya prating delahan nadyanto kisah setunggal-setunggal nyatanipun Gusti tetep amayungi saged minanggihaken kang putra kekalih kala wau. Iya, aku uga melu nekseni mugi-mugi
lekasi Pandhara Abimanyu saged tinulat kaliyan temanten kakung ing tansah ngenaken ngreh jiwa satriyanipun minangka dados pahlawaning kulawarga angayomi dhateng kulawarga agung panjenenganipun Bapak Ragil Sukina dadi senopatining kulawarga kang bisa mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuhipun semanten ugi Mbak Endelwis saketa kadidene Sang Siti Sundari namung estu padha suwita dhateng Ndara Abimanyu ngreksa wibawaning kakung. Iya. Kula sakanca ingkang ngayahi wajib kurmasi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun Bapak Ragil Sukina Saputra. Miwah para kadang SBA KSFC dhuwure BG. Para pamirsa lumantar SBA TV, DG Channel, ana Caraka Live, Jakung Sugiyanto, Seno Aji, kula sakanca nyuwun pangapunten ngantos pinanggih binjang tanggal 9 ngono nggih 3 mangke badhe majeng iya nggih nggih menika Ki Fauzi Gondo Jiwa miwah Ki Nanda Dimas Nugroho kula ing badhe nengahi yang kalih ing badhe gelut nyuwun pangestu mugi-mugi Fauzi aring nandhang benjang sageta sukses anggenipun mayang. Nek boten sia-sia kalih kula nek sia-sia ora sukses. Ya karepmu. Tetepo SBA KSFC dulure BG manunggal lair lan batine samat sinamadang daya dinayan anyeng kuyung dateng para kadang dalang sinten kemawon ing parang nasta cempurit